dudu solu tapi soli. Oh, aku salah. Angge matur nuwun Kiai, kula sampun delingaken ya wis ana diterusna nggone maca selawat. Sang Kiai numpak perahu njur langsung nyebrang teng pulau sebelah. Ternyata si nelayan iki Kang Sardi terus karo dandani jole maca selawat meleh. Solu, solu apa soli? Soli apa solu? Nembe ditegur wis kelalen. Sing bener ki soli apa solu, solu apa soli? Karena penasaran mbok sampai keleru berkepanjangan. Sang nelayan iki njur mlayu nguber praune Pak Kiai. Bareng sampun ka uber niku Kang Sardi tenggene pinggire praune Pak Kiai. Kang Sardi bengok-bengok. Kiai, makene iki sing bener soli apa solu? Kula makene iki ditakur njur langsung kelalen. Soli apa solu? Lah ternyata Pak Kiai meriksani Kang Sardi nguber perahu, jur kaget terkejut langsung brebes mili. Kenapa sampai brebes mili? Ternyata tanpa disadari Kang Sardi nggone nguber perahu mlayu niku teng dhuwur banyu. Ora krasa, Bu. Loh, kula cerita merinding. Ternyata larinya niku di atas permukaan air. Karena seneng maca selawat kepingin bener sing leres kina apa soli apa solu bareng melayu kok ternyata tenggene dhuwure banyu. Sang Kiai terkejut mbrebes mili njur ngucap, "Ya Allah Kang Sardi, aku njaluk ngapura. Jebule makom derajate panjenengan lebih mulya ketimbang kula." Kepingin masuk swarga. Sampai-sampai ternyata HP nekro diincer karo tukang copet. Lah tukang copet kok melu ngaji, berarti kan tenanan copet mon kepingin manjing swarga. Tapi jenabi ngendikaaken, kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal masuk ana ing swarga ilaman aba, kecuali sing emoh. Moh coro kali gawe nopo? Jalan? Wegah. Wegah. Coro Cilacap moh. Coro mriki wegah. Nopo onten wong sing wegah masuk sorga? Sebelah kiri, Mas. Kang Santri. Assalamualaikum. Nopo onten wong sing wegah masuk sorga? Ih, akeh. Wong sing wegah masuk surga kon salat jamaah wegah, kon maca Quran wegah, kon rukun karo tanggane, kon derek pengajian, kon seneng sedekah, kon dicak selawatan, kuwi wong wegah masuk surga. Pramila ana cerita seorang nelayan gemar maca selawat ning biyen pas rikala nom ngajine durung tuntas. Tapi walaupun ngajine durung tuntas, piyambake setiap langkah setiap gerak ternyata seneng maca selawat. Ning mergo nggone ngaji ora tuntas maca selawate dheke mung kengetan. Sallu alaihi wasallimu taslima. Dinten-dinten ngucap ngaten niku. Sampai puluhan tahun sedine ulih puluhan ewu mergo napa karo mlaku ya selawat sallu alaihi wasallimu taslima sallu alaihi wasallimu taslima sallu alaihi wa taslimu taslima dadi salat taslimu taslima mergo ngajine durung rampung durung tuntas ning dheke belajar. Akhirnya nopo kali lenggah ya maca selawat sallu alaihi wasallimu taslima karon dandani jala. Jala niku jaring sing go nangkep iwak. Cara mriki jala niku napa? Jolok. Cara Cilacap jala, cara mriki jolok. Berarti nek cara Cilacap lengah, cara mriki cara Cilacap gula, cara mriki? Oh.
Berarti cara Cilacap kentang, cara mereka kentong. Subhanallah, berarti kentangi wong kali gawe atos ya mas. Nek cara Cilacap jala, cara mereka jala. Ono nelayan sampai-sampai gemar moco solawat, karon dandani jala ya solawat. Sallu alaihi wasallimu taslima, sallu alaihi wasallimu taslima, sallu alaihi wasallimu taslima. Nyebar jolo ya karo selawat. Sallu alaihi wasallimu taslima. Nitori waktu sallu alaihi wasallimu taslima, sallu alaihi wasallimu taslima. Sampai waune blas mboten saged maca, njur kana lanyah dados saged alhamdulillah. Puluhan tahun sedintene saged sampai puluhan ewu nggone maca selawat. Pada suatu hari sang nelayan niki lagi dandani jolot teng bibir pantai, tiba-tiba onten rombongan kiai rawuh. Ternyata rombongan kiai menika badhe tindak wonten pulau seberang, badhe nitih prau. Ternyata rombongan kiai menika midhanget langsung sang kiai lagi maca selawat karo dandani jolot. Ternyata sang kiai ada yang kepingin nyedak karo wong kuwi mau. Bareng dipereki, ternyata kok ana sing rada keliru nggone maca selawat. Sang kiai menika negur, "Ya Allah, Kang Sangit." Kang Sangit. Sing umum kene sapa? Ya, Kang Sardi. Ana Kang Sardi? Oh, mboten nonton, aman. Sang kiai niki ngundang, "Assalamualaikum Kang Sardi." "Waalaikumsalam." "Ya Allah, Kang Sardi sampeyan ki lesane kok seneng maca selawat, alhamdulillah kula nderek seneng. Ning ngapunten tak rungok-rungokke kawit tau, ki nggone maca selawat rada keliru. Dudu solu tapi soli." "Oh, aku salah." "Nggih, matur nuwun kiai, kula sampun delingaken ya wis ana." Diterus nanggane maca selawat. Sang kiai numpak perahu, njur langsung nyebrang teng pulau sebelah. Ternyata si nelayan iki Kang Sardi terus karun dandani jolo maca selawat meleh. "Solu, solu apa soli? Soli apa solu? Nembe ditegur wis kelalen. Sing bener ki soli apa solu, solu apa soli?" Karena penasaran mbok sampai keleru berkepanjangan, sang nelayan iki njur mlayu nguber praune Pak Kiai. Bareng sampun kauber niku Kang Sardi tenggene pinggire praune Pak Kiai. Kang Sardi bengok-bengok, "Kiai, makene iki sing bener soli apa solu?" "Kula makene iki ditakur njur langsung kelalen, soli apa solu?" Lah ternyata Pak Kiai meriksani Kang Sardi nguber perahu, jur kaget terkejut langsung brebes mili. Kenapa sampai brebes mili? Ternyata tanpa disadari Kang Sardi nggone nguber perahu mlayu niku teng dhuwur banyu. Ora krasa, Bu. Loh, kula cerita merinding. Ternyata larinya niku di atas permukaan air. Karena seneng maca selawat, kepingin bener sing leres kinapa soli apa solu, bareng melayu kok ternyata tenggene dhuwure banyu. Sang kiai terkejut mbrebes mili njur ngucap, "Ya Allah Kang Sardi, aku njaluk ngapura. Jebule makom derajate panjenengan lewi mulya ketimbang kula. Khusus kangge panjenengan Kang Sardi, entah soli entah solu bener ngono sak karepmu." Jebule makom derajate lebih dhuwur sebab gone maca selawat mboten namung teng lisan, tapi atine maca selawat, pikirane maca selawat, sampe ora kober ngrasani wong, ora kober ngodhek-odhek kalane wong, ora kober nyeneni sing estri, ora kober goleti anake, goleti anake. Anu anake lagi anu munggah ning ngene isor wit gedhang. Men sewernane ngaji ning kali gawe. Ya Allah, saking kepingine ngaji weruh mumpuni nganti wit gedang dipenek. Ya Allah. Putrine sampean sampe nyelempet-nyelempet. Muga-muga dadi bocah sing salehah. Allahumma. Darek seneng lagi serius-serius aku. Dadi kelalen gara-gara na bocah menek wit gedang.
dino-dino maca selawat sampe ora kober goleti ngodek-kodek alane anake dhewe, justru anake yo dicakon maca selawat sehingga segala aktivitas rumit pun gampang dilakoni mergo napa dirahmati kali Gusti Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Maka malam hari ini mungkin jenengan makom derajate lebih mulia ketimbang mumpuni. Kenapa jenengan lebih mulia ketimbang mumpuni? Jenengan rawuh wonten mriki tanpa rasa pamrih. Wis lungguh lemprakan ning selesepan ning petengan dicokot nyamuk. Ditariki infak sodakoh, urung bayar parkiran, bayar bensin, era keduman senek. Anda lebih mulia ketimbang saya. Kenapa lebih mulia ketimbang mumpuni? Lah kula dugi mriki kan jelas ana sing amplopi. Mungkin niatin jenengan lebih suci, lebih tulus ketimbang kula. Maka panitia ngajak masyarakat ayuh nggone peringatan Maulid Nabi mboten namung teng Rabiul Awal, teng sak jabaning wulan tetep dadi wong sing seneng maca selawat bene donya akhirat kaparingan syafaat estestu corona ndang minggat Allahumma. Chandra Al-Ghifari, channel yang membahas informasi, motivasi, Islam. Silakan subscribe dan nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan video dan informasi terbaru dari channel Chandra Al-Ghifari.